banget ya ora. Aja angel lho Pras kok mancing ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalonggoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Ning pasewakan busana aneka warna Puswiteng Udana Myang Pancrah Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Banyo kang perat kenyaring tejo sisiring tadi wimbo kekondo amre tiuping maruto mando saparan mangambar
Anakku sing tak tresnani, anak-anakku Nala Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong? Sowan ngersaning Bapak Padhararja sak praptamu. Dole pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Rama. Tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Tole. Kula pundi engko jimat paripik ndayanana ing kasantosen paring paestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula. Allah naringgih. Prayogakna nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuhan iki Nala Gareng sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petruk Kanthong Bolong Padhararja sak papramu Petruk Kanthong Bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana dayanana uripmu, Petruk. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Rumeketing Werdaya saestu mawakana cahya nur cahya daging rah kayuwanen. Pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang-kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong Padhararja sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar lah ra tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku Tampanana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni, bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa, iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun boten kirang prayogi Rama. Nala Gareng dalem Pak. Petruk wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestoaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jalagan bab apa wae kuwi nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestaken dawuh. Rada maju le dosuwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pangapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyuwun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyuwun pangapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage wis. Kene ndang ceket-ceket Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Banjrah ingkang puswita rum.
siliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem, Pak. Nggih, Pak, dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tule nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut Taliwondo dandan-dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ning Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gata ngroyong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik, sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap rapi ning sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik
mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Lho. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso. Koringakoso ki apa to? Koringakoso iki kok goblok kabeh. Koringakoso ki pintu langit. No? Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah. Kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakoso iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to Le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Nek ora ngono, nek ndi kok ming lakon Bagong duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong wis jeleh nganti. Kowe srik ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi wis nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Kong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengarepe RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok golek. Wah penting lho. Cagak tuwak ing negara, cagak tuwak ing desa, cagak tuwak ing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki bangetan kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah enom-enom kuwi jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengki kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih?
Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngonekke, bocah ngertimu apa? Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsasani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nala garing Petruk lan kowe Bagong. Sidhem jroning pasewakan Wajagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing dereng ngantos paripun sampe Bawacana kasaru ing prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrut ciptan para panakarya kagiat kang samya mulat. Trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira
kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta gawe kaget ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den ya kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha pamujiku katur ya nggih kula tampi dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngatur-aturake sembahku katur kok ngawawahi adat kula niki ming batur kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengke kula kuwalat ora Kiai sembahku tampanono nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng Den ya Kiai Semar Slamet tekaku aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar nggih kula tampi nala gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih Den nala gareng tak tampa ring pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den yo nala gareng pangestuku tampanono nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara yo nala gareng tak tampa pangestuku tampanono nun nggih ayo Truk urut ya Ndara Antasena bekti kula ya Truk tak tampa pangestuku ya Truk nggih Ndara Gatotkaca bekti kula ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono Ndara Antarja bekti kula nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono nggih ya Kong sing ngarep sapa Antasena Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara ya Bagong tak tampa wah katon sumringah raimu calon dadi duta oh iya duta nendi dereng ngerti teng pundi niki mengke iya bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong nun nggih sangat angel kawula mriki dadosaken jimat paripe Karada bindeng kowe pilek kowe oh iya Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono nun nggih sangat anggen kawula mundi apa mundi walik mundi dadosaken jimat sing mburi aja mboten Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to ora tau kepethuk ora tau ngekeki apa-apa barang Ndara Antarja kae mbarepe Ndara Werkudara walah mbarepe Ndara Werkudara to heeh Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih Den ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong Den matur nuwun dene sampeyan nuruti napa sing dadi penjaluk kula kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka kakek Semar wondene surasaning nawala kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja ora janjane karek eneng apa lan kakek Semar kuwi duwe wigati apa janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika kula kok mboten kepenak arep duwe gawe apa kakek Semar kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib
entuk kawigaten saka kawula sakarang kadempel mila niat kula kalih para kawula sakarang kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng kula wong ora duwe kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan bebasan gegeden nempiak kurang sagak kakean gluduk kurang udanan mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis-mis njaluk brana picis mboten ning wajibe diarahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae ndara perkara ngono to nggih pokoke cekak gampange nyuwun dana saking ndara-ndara Antarja ndara Garkaca ndara Antasena ora ya Gong iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana nek dana kuwi ndang entek ya nek dicake apik nek kecake ora apik ya bakal entek ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Prabeya lho ora nggo dana ora sah danane saka awake dhewe kudu wani geteh sikik ngono kudu wani berdarah-darah sik lho ana tetembungan berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian lho bersakit-sakit dhisik bersenang-senang kemudian lara-lapa dilakoni engko kepenake dirasake bareng nek aku caraku kaya ngono kuwi ngono ora ana wong mukti ora ana wong pinter ora ana wong sugih langsung dadakan sugih kuwi ora eneng mesti budidaya mesti berusaha biyen yo saka cilik biyen yo saka sithik dadi akeh saka cilik dadi gedhe ngono ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana upama ana kuwi engko mlarate yo gampang ngono ya wong kepenak kene mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medun yo gampang ning nek direwangi ngrekoso direwangi topo broto direwangi ngelih direwangi prihatin kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi ngono ya mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora mboko sithik lho kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani wis kae ngingu-ingu lan sak piturute ning mboko sithik nek masakane digawe enak panganane digawe murah tur ya ladeni kanthi senyum ramah engko pelanggane akeh terus dadi kepenak ngono ya Tru ha iya kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke kudu diugemi tenan oh iya ha iya miling saking menika Ndara kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan sampeyan sing wong pinter-pinter sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan sampeyan sing piyai-piyai luhur mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan mang pernahke mang toto mang dunungke supaya apik tembe mburine Ndara ya yen ming perkara kuwi aku sagu ora ming perkara mernahke yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu Kyai Semar tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana dereng ngantos paripurna Balwacana kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang tumrajang tanpa larapan Kyai Semar aku sing prapta Kakang Semar aja kaget
Sinuwun damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadaning ing sambi kula praptaku. Adoh saka Rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersani kaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjuk nggih Den, Ndara tiyang agung. Ya nulung ing Datumpa pangestu Tamanana. Lan nggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya, Petruk kantong bolong Datumpa pangestu Tamanana. Oh nggih, kula pun dienggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Ya Bagong. Datumpa pangestu Tamanana Bagong. Iki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon ya. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karangkadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karangkadempel. Cukup panjenengan utus Sanayaka Mandura nimbali dhateng kula. Dan supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karangkadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketam-taman pegebluk. Akeh para kawula ingin esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasisiwa Sugata miyang para nipura supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ingkang tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wancing ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi srana sari narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karangkadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malika kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi. Kula kadhawan mlampahi ke tebih kula mboten badhe selak. Waton ndika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe.
Penggalihmu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe-gawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ratimu aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dhewe ing dak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis wis kang omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mangke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar. Aku ku mboyong Semar, putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagoneng Mandura arep tanggo tambal. Bosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lho. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedudukan Karang Kajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nanti? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk manang unung. Kowe duduk Pak? Ora.
Aku jenenge Duda Manang ngono. Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Golek ki rondo, Pak. Moh. Kok Duda Manang ngono golek ki rondo engko nggo aku. Wis. Bales senengane. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem ning kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Jelas iki. Meneng wae Pak nek payu larang keke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo. Ora apa mati wae malah bener lho Pak Mane kok ora perkosa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndoro Baladewa ki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tamake Gunung Jugruk kabeh yakin apa? Gunung 10 wis to. Tamane jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya. Ya. Lah mentuk nang ndi kok? Oh, gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggo ra kowe. Tenan kowe. Ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong Bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wang-wang ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa demai Baladewa? Woi, blenal, ana main jajan sebentar wae. Wani arep berarti ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyebarake ora. Gong, engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrene wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja angel lho Pras kok manci ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki ngguyung apa Baladewa? Kok melu ngguyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panus maning jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon sapa kira-kira kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Nenggala bapak. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Lah iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok.
pancen kewan karo Baladewa. Kangge tantangan apa Baladewa? Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badrana aja nglakon dosa Bagong. Nang endi papan ana ter kang Dayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Ah, terus? Oke. Wis isin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Dayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken kemandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong. Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu. Moto penge nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar kawi nggo kula mang boyong. Kula ikhlas didadekake tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badrana nggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasil lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa sanggrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Yo ngawur to Gong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya rai buta. Wah gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatan ke. Mangkelake ora. Aduh, aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Iki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Iki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper e. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Dagelane bapakku isih payu ta. Alah, nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok.
Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki. Aduh. Ayo wetenge loro lho kae Gong. Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Iya. Tak pernah ke. Joromaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ki ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke bleg-blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Joramaya matur nek Durga kali sak wadya balane purun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngarantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarturja. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati. Lawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing dong ati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan periprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut
Aku ora ngerti gila, aku ki isane ming pangkur. Aku ki isane ming pangkur nek liyane Petruk ku sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Ah, kowe cocok kowe. Santi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gatining pananggilan. Dulur Semar mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepek-pekaken kidung suci Santi Mulya. Pancasila, Bangga, dan
Asma bang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkanikara sagatar kene donga lengkung ler sing pene panto apa to kengayam mono merak mangwu ing bagakan Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan Wanakrami inggih Yayi sampun kula kami karya bombong raos sing manah tresna bektiku katur ya Werkudara tak tampa Koko Prabu sembah kula ya Arjuna tak tampa Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten sebo wonten Praja Ngamarta mongko Paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka nanging emanipun ing dosa mriki sampun tanganipun Tigagang Candra Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu menggah kemanggi Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yayi nuwun sewu menapa Yayi mboten utusan kan para kadang utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh ing mekaten kula tumuli tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara nggih apa Dimas ora ngerti apa to neng dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta. Aja lakon aku nang takono Jlampruk. Janaka sing saben dina ora nate pisah lawan-lawan Punakawan. Arjuna wonten paringan dawuh. Apa Siadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak mboten mangertos. Lenging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel. Dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggil beda Koko Prabu sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dia manah engkong praptaning Iwang Pikulun Manik moya kaya kagiat kang samya mulat
sangkan sing langit kelap-lapaton lirkin sangkanging risang mawe gandrung kukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kuntadewa Luntampa kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa guru kakekku aku ngaturke sembah iya Warakudara Luntampa kukulun kula ngaturaken sembah iya Arjuna Luntampa menapa ta darunanipun dene paduka pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sawanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap paduka paring sasmita menapa dene tusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta Kuntadewa kula wonten timbalan ing adhawuh aja kaduk ati kajron penampa yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun Bagong Sawanana ingkang Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih pelem pertangga jiwulan Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ning Karang Kadempel nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase usulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan boyatu momo ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha lan panjenengan ulun mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kalawan Panakawan kita Werkudara nggih Janaka wonten dawuh wis terwaca dawuh panjenengan Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas Panakawan Bagong elingno aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking godha sang guru kula yen namutusa sang Sri Bagong dalem Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru heeh lho ora basa anu nggih sebabe apa mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga sapa aja edan aja ngawur Bathara Guru wis sembaning para titah Bagong ayo dilereni nggon memoto-moto Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelem Pertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa kula ora mamoning Bapak wis maring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakarmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelem Pertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu kowe. Wah, Rubendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki.
Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi kula ajeng kepengin njaluk pelempet Tanggajawa Jambu dipunewala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora. Ora Leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Nek ora mulih nang bapak, tak pasrahke bapak ya aja wani karo bapak apa piye masaku. Petra wong glimpangke meja mana? Ora. Aku soalnya teng glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil modar. Penyakit ratalan. Ya ora apa-apa tinggo gayang isu-isukan jatro aja. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi piniye? Pine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk wineh pelemper Tanggajawa Jambu Diponirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper Tanggajawa Jambu Diponirmala sing wujud wineh. Aku wis matur nek sing mbutuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake. Malah aku ditibani anu Pak, apa-apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengacune bapak aku cangglelek ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Terus lha apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok glidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Tak glelenge. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Ora iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Jana karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku tidak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Ora wani ngomong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gadul ndase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Jadi Bagong, kene pasrahno awak bandinge ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Rene nek wani. Lho. Ambahan anakku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene. Kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun.
iki mbok ora cerewet ngapa to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, ra sudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kalimane moyo. Kula niki wis saka dadi wujud Semar nganti tekan sprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengin njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentuke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula sesri anate guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gedhing keburu sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo kowe Gong beker-beker ku. Oh Kang Supan munyuk terus. Wah. Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengki rak manik moyo tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tak tanjeke karepe pripun. Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu mo. Aku ngelongi derajatmu mo. Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentol karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni iki. Diwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang. Awon bojomu kok kowe bojoku ki traing medeni lho terus bojone nesu. Oh, ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan ra ruruan blas. Nek tak jaluki dhek jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan-juan. Ha iya. Digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Nek ra iso dum-dum aku. Ha iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting. Butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki mlemertaga jiwa. Tak gawake Bagong. Jambu dipori ora rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyo. Is. Beto-beto ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten napa-napa biasane pangan munyo ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Nggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelempertangga jiwa lan winih jambu dipun nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajaran wis. Ya ini kok mangan gedang. Marai merinding. Iki ngapa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ngerti kaya deg-deg sesar ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ha weruh. Ha iya.
Wis gak dijaluk kowe pilih pertama-pertama lho jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok. Mung jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku glegekan terus ya, Tru. Wah iya. Irungku bundet ya. Sedot kering-kering. Nanti dasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lan di karo mbokne di ngono kae. Tak terus aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Ini ora golek anget-anget. Iya. Ayo kene. Wine. Jambu diponirmala pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Jane kok oleh ribut iki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nang nyawang wine jambu diponirmala, wine pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Mbok ndeloki. Wis. Mangkel aku. Sesuk golek wine dhewe. Ya rek ya. Ditandur ya rek. Ngene wae rek. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane wine. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ping waton ngawur lek omong. Lah nek ora ngono aku lek dicintai iki mergo kuwi lho. Ah iya. Kowe lah. Sinumun Dwarawati. Iya Bagong. Iya. Kowe lujeng Den. Sampeyan nggih betake wine? Ora. Mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine nol bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelema supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Yo Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.
Iya, semaput. Ojo leh pangar teteteter. Karen, duduk neh. Ini gede. Udah ada limau sama jelas. Ini sebelum papan itu limau. Tak dapat barang lagi. Tinggal berapa? Kok pinter ya? Alah, enggak.